Tepangaken nami kula Diah Safitri saking sekawan A Universitas Muhammadiyah Magelang. Kula teng mriki badhe nyekar tembang pangkur laras pelok padat 6 sugeng midhangetaken. Lumomomo momo lulu lumomonemo luci cici ciro luroci monam cici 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 roro cinamomomomo lumomonem luro luci ciro ciro lulu enam cici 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 cirolu cirolu roci roci mingkar mingkur ing anggara akarono karnan mardisiwi sinawung resmining kidung sinupa sinukarta mringkar tarta pakartining ngelmu luhung kang tumrap ing tanah Jawa agama